King Rick Caro, go beat. Tak ceritane Dit. Iya. Wingi kuwi to pas aku waktu winginane ding. Pas mak motor beli dolan. Iki nabrak bokong. Oh, apa? Oh, sak. Oh, apa ini? Oh, apa ini? Yune ra tau ngono kuwi. Yang apa? Sikat. Ini saya. Jadi ki ceritane ki ngene. Karena aku beli dolan to. Iki jam hidup saya. Jadi beli dolan iki nabrak bokong. Nah, ceritanya kan Pak motor atau seperempat ngono kuwi. Ada mobil aku ngiri. Apa rame sing anu ya? Apa jeneng kekedunan ya? Nek rabane yae. Itu. Lah terus Wonge kuwi sing. ada blok kuwi goblok. Piro kene? Kok wis Ngantuk ditadai. Temen-temen. Bro, Nanti ngopi nih. kopi ki lho enake. Wek yo golek pasien ra canggih. Oh, pasien ra titik nggon buka, Bro. Wah. Jenenge pasien lho, Bro. Padahal lah ya to pasien Golek to. pasien ki sing tumpakane mobil mewah. Pasien ra titik ra keblek gowo rono mosok paket kira 350. Nah, salahmu. Sawang. Yo, bagian nanti. Yo kuwi golek pasien dhewe, Kowe Bro. golek pasien dhewe sareng golek pesugihan apa-apa nyantet apa-apa sembarang karet kuning sing sugih. Tumpakane sing mobil Pajero apa Alphard ngono. Oke, Lah iki golek pasien rupane wae memelas. Hah? Masih goblok iki kowe kok. Ora masuk. Paket espresso 350 lho. Ndak masuk. Iki 700 po 1 juta ngono lho. Yang duit wae ra gablek kok on. Wah, ndak masuk. Lah wingi wong pamer aku soalé. Ndak masuk. Ndak umum wae. Golek iki yo sing sugih. Heeh. Lah wingi iki wong pamer dhewe tak kira iso sugih. Soale kanca suwe petokno lho. Wong sugih nyantet to. Ngono masalah asmara yo ora metu duit to, Bro. Lah maksudnya kan setidaknya tak golek pasien. Kuwi lho wonge lho utang aku dibayar. Seru. Rupane kaya ngono kok. Baru kur kemakine tok ya wong ya. Iya. Oh alah. Kita. Yo cah kita. Ono minta sik. Iya, wis ben ra apa-apa. Ngopi nok nyawang. Jangan wong iki. Kuwi ini mbahku. Ben aku mbok kirong. Kok tetep kemakitan lho. Mumet aku iki. Lah mumet aja atas wong loro sisan kita mbah mumet. Wah, 500.000 sajotosan. Iya. Ora sibuk edukane kudu apa, Cok? Iki lah sampe piye ngomong kok. Wah, sikile kembang kabeh ngene iki lho. Boleh dukur ora berjanji ngono. Apa jajine piye? Ora mandi. Lah kok iso? Kita padha wae marang. Ora kan ceritane ngene. Kuwi iki dukune kuwi sing kenalke kancaku. Maksudnya ki aku kenal saka kancaku ngono lho. Wah, kesalahan gue berarti. Kesalahan piye? Lah kancaku ngomong mandi kok. Kok bentukane kaya ngono. Gile, sesuk raine. Gombal ku ya. Gombal mau ki ya. Kok dukun kok nawari paketan pakai siji loro telu balas kok padang ngono wae ra dukun. Terus piye nek ngono kuwi? Lah kan aku sing kenal ke sedak iki. Rugi aku, Pak. Ora masalah to, Pak. Jenenge rugi wong rugi wajar. Dene iki sing utang dihapusi. Utang unamu ya Iya, itu utang nek aku dibayar. Wis ngomong kae. Weh, kadang aku mau dolen karo iki. lah utang 350 diumbang omong wong 350 duit iki kuwi. Iki setane ngene. Aku ngar marani kowe lho. Alamat ATM lali. Sedang nomor WM-mu. Lah alasan wae. Alasan kowe iki sugih. Beneran di duit Lah, mobil teluk garasi do jejere Ndi? omah. Apa sedeng? Aku anggere ning omahmu era. Yo nek ditinggo to, Bos. Ngomong digade mesti. Dinggo. Iku sapa? Yo
Lek ku mau sapa kae to. Lek apa? Nemu omahku apik wae ngono. Ndak ndi ditku balik ya. Sesuk iki anggo bal kapusan dukun. Balik. Jadi wong sungki. Lah urune ATM bos iki mau. Di transfer ya ora apa-apa. Ya kopi ini gak cicek entuk to. Itu, nggur kopi, udut ya enak. Piye usah dukun iki? Ya ngono kuwi mau. Ratrimu yo piye carane kono? Rai dikrawuti pengen telu. Ora mandi. Jancuk rano. Ora mandi to kae? Dukune wong ndi? Yo ngono kan kae. Tak ceritane. Ade pas dolanmu to, adewe iki wong loro iki to, ngerti kita. Neng ndake nyalip. Nah, kono Pak Montor bojokan karo iki kok. Iya. Kapan? Mau. Wong ngalemu. Iya. Temane bit. Heeh. Sing apa ngene mau. Gimana kira iki ngopo? Wah. Genah iki. Ngopo? Ngerti aku wonge. Saya tak golek wis kene wae, sama melu. Iki lho entek kopi Ora. Nah, lha Iki cangkruk iki lho. Kok yo? Iya. Nah, golek ngate mumet. Mangke tak wis bet. Ada duit. Ternyata ki Quran ora penak ngene iki. Ya iki aku selu enak. Iya nek entek piye ngono aku kok. Bocahmu piye bocahmu? Bocahmu ngomong piye? Anu ngomong, aku hapusan karo dukune ngono. Yang rupane kok ngono bocah-bocah Jane aktingmu apa ya? Jane aktingmu iki. orang bocah kaya ngono. Wong itu ki ndelok. Bondo ora duwe rupane kaya ngono kok. Asline bocah lho kelas yo karo. Iki lho, Om. Mangke ya dukune ya. Es ben. Ya iya to, ndang yo rai menang sapa. Bagusnya ngene kok. Nek wong gede, ben guyune iki lho. Dolan lho, Om sangune tas. Lah kae bentuke kaya wong Daud turut sawah kaya ngono kok. Wah, Ya tapi dhek wingi pamer kaya mangke ngono kan kuwi soalnya ngene, kancaku kuwi yo sing wingi iki to. Yo iki kanca ora petok ngono lho. Lah petok-petok iki petok-petok yo ora ngono kuwi mau jer kelaran kok. Sok neng golek neng, tapi sing aja sing ngono kuwi, sing golek duit, sing sugih duit. Ya ketek-ketek iki, bener? Alah ngopo kok tengis kok ngene gede apa? Ora maksud iki mbok kon golek pasien ora ketek siji iki. Ora golek ke pasien. Sera mendem ra gaul. Kopi. Teman. Lho, makine lho. Armu. Oke, jangan lupa dibantu untuk klik komen dan subscribe channel ini. Dan klik lonceng notifikasinya ya. Terima kasih banyak.